Halo guys, selamat pagi. Iki jajan iki teko terus iki. Ket mau jam 5 aku wis njaluk mangan duwe. Digawe nomake sego goreng. Enak. Bar ngono mangane rodok jam 7 yo. Terus ngombe obat. Iki tekone iki jajan. Alhamdulillah. Kak weteng iki sida sedeng muat ora iki. Iki aku kata syuting rek. Soale mlu chat. Hubungan dan sumuke mbo. Oh, sumuk gini iki. Pasang itu nek doyan ayo monggo mangan bareng nih. Nek ngarane aku gak mangan bareng nyemil iki sing ganggu sidik gedhiang marak iki gedhiang gedange marak iki gedange. Nah aduh rada ngeluh sidik ngeluhe perkara panganan teko terus. Sor, jaluk nugget gak? Ora? Nugget iki lho. Lene, manganan teko terus, sor. Ono tempe barang iso dienggo sarapan. Dang Rene. Rene. Gak gelem. Gak gelem, Sor. Jawab Pak Sor. Ya.
Nugget. Mau. Ternyata gak gelem. Tak kira gelem. Gak gelem. Gak gelem. Mas kene gak emploke nek gak gelem. Kemo? Aku njupuk siji ae. Oh, satu ae. Nang tipe. Soale gak iso buka. Gak buka. Kira. Wong. Kok pasar gak cukup. Ma iki anake sapa? Sultan. Wis blonjone mburi ku sak abar-kabar iki cek yo. Tuku iki. Lombok e wong. Satu. Aku yo lagi apa? Gedang kan mbok entek nang ngono. Gedang. Walah, warek. Warek. Mbok pangan kok. Jek ning ngono wae. Tak tepune balas iki, Mam. Aku gak tuku prei. Aku lagi apa makan. Mas kok embone sapa esok ya? Esok. Ya, bro. Walah dirukung semut kaya ngono. Mbok, iku mangi mbok iki kira aku mangan. Walah, semang gak mangan. Loro. Teko. Biaya ini yang ada no. Nah, gede juga ini ya enak. Wetenge gak leren-leren iki. Mangan ae. Tempene mak dienggo lawa mak. Iki. Ana ngopo? Ono. Nemo go. Iki. Nemo. Warek e. Apa ae mlebu? Yo kan warek. Jadi pecerok rek. Oh, apa emel bu? Baterai gue sampai entar.
Tipen flash iso nyalar mbek tak sambil ngecas. Ini ada lagi mau sayuran dari tante bulek, mau diposting? Amit enggak ini loh. Kalau ada ya kedua jenis. Mau diposting enggak? Ada sayuran ini. Iya. Hasil panennya bulek. King nanti center. Nanti center. Lagi tak lihat apa lagi pokoknya. Okay, biasanya nyoba iku. Pokok biasa nyoba. Ini kan jaluk kerainnya sendiri kecil. Nang. Boleh. Iki apa sendiri? Iki nak daging. Kak timun kan? Kerai. Dagingnya iki. Iki cili. Alam sendiri. Sendiri aye. Iki kau nak center yo? Soalnya lagi ngecas. Oh lagi ngecas, kalau center berarti petang. Iya kaget gitu. Berarti kok? Kapan ngapain lo nih? Dik bengi gini-gini saya ya. Kayak tak cipok nunggu lap saya pun kok. Mbok kenyang, engkau ya? Engkau, nek es berarti. Iya oh. Dilongkas itu nih. Iya aku tak ngurusi. Thank you.